دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung bahas perkawis sholat, di mana sholat niku ngendikanipun Imam Ibnu Athaillah, as-sholatu tuhratun lil qulub min adnasil dzunub wastiftahun li babil huyub. Rin sampe tuki ngriku menika. Jadi Imam Ibnu Athaillah, sholat niku minangkane sabun pembersih nanggone ati sekabehane ngregeding pira-pira celah. Jadi semakin kita menika sering sholat, semakin atine niku bersih. Tidak hanya itu, tapi wastiftahu libabil huyub, kanggo buka dateng sedaya pintu perkawis-perkawis ingkang samar. Di barang-barang sing samar ini sampun dugi ngriku niku. Dadi ana wong salat supaya sepene kuatine kotor mawon. Nah niku berarti ora pati salat. Nggih, dadi ada salat itu kudu duwe tujuan ingkang pokok. Ini kudu dieling-eling karena niki perkawis telu mungkin ketemu. Kenapa Gusti Allah ngendika teng Al-Qur'an aqimus sholat, kowe kon jenengaken sholat, kok ora ngendika wa atus sholat, kon nekani sholat, kon nglakoni sholat itu boten, tapi kon jumenengaken sholat. Kenapa? Ini beda. Nek kowe kongkon ngelakoni sholat, ya ngelakoni tok, tidak ada tuntutan apa-apa. Tapi Gusti Allah niku ngendika kowe dikongkon ngelakoni sholat. Mulane Imam Ibnu Athaillah niku ngendika pirang-pirang wong sing ketone sholat tapi sejatine ora sholat. Niki merga niki ada 3 tahapan ingkang kedah dipun raih kalian menungsa. Napa niku dijadikan tujuan. Tujuan yang pertama, kenapa kita sholat niku niat sholat niki kanggo bersih ati sekabehaning celah saha kanggo buka dhateng lawanging kesamaran atau perkawis ingkang samar. Niki perkawis ingkang samar niku kan kathah contone kaya dene napa jenengan wis biasa nglakoni sholat, nek jenengan ora sholat rasane iki kaya urung marem. Ngapa sih wong sholat bareng ora enak ya ora nggih, tapi atine jenengan niku saged ngraosaken yen jenengan bar sholat niku rasane ayem. Nate mboten jenengan ngraosaken kaya. Dan niku jenenge perkawis ingkang samar. Perkara sing boten saged diceritakaken tapi bisa dirasakan. Kaya niku. Rasanya ngerurung sholat itu gelisah kalau karuan. Ngerurung sholat itu rasanya wong kaya niku diantaranya. Mulane niki satu tuntutan. Kenapa kita sholat? Karena kita ini punya tujuan agar supaya atine niku bersih sekabehaning celah lan bisa buka maring lawange kesamaran. Sing nomor kali as-sholatu mahalul munajat wa mahdinul musofa. Utawi sholat iku mahalul munajat iku dadi panggonane bebisik marang Gusti Allah. Wa mahdinul musofati lan dadi sumbere atau dadi pelikane beninge ati. Oh iya, dadi niki salat niki minangka panggonan kanggo munajat lan minangka sumber tambang daripada beninge ati. Namanya sumber tambang niku kan, namanya tambang niku kan mesti barang-barang sing edi. Contohnya kayak dene emas niku dihasilkan dari tambang, nikel niku juga dihasilkan dari tambang atau emas putih. Kemudian nopo perak itu juga dihasilkan dari hasil tambang. Sesuatu sing apik niku
kabeh niku dianggap makdin atau benda pelikan, barang sing edi, benda simpenan. Nah niki cuman kalau niki istilahipun Imam Ibnu Athaillah mengendikaken salat niku dadi panggonane munajat, saka dadi panggonane sumber daripada hati kang bening. Hati bening niku dibarataken kaya dene mas perak intan berlian. Niki itu hanya bisa diperoleh dengan melalui proses pertambangan. Nah, ngoten nggih, pertambangan. Mari kita cobi napa niku blejeti setunggal-setunggal. As-sholatu mahalul munajat. Salat niku minangkane panggonan kanggo bebisik maring Gusti Allah. Napa sih munajat niku? Sering kadang-kadang kita itu krungu kata-kata munajat. Ada kalimat munajat cinta. Panggonan kanggo bebisik itu bagaimana? Niki cobi dipun blejeti. Munajat inggih menika mukallamatu ma'al ahbab. Sing jenenge munajat ya kuwi kandhahan bareng karo wong sing didemeni dengan kekasih. Jenenge omongan karo kekasih niku pripun? Ya mesti digawe kata-kata sing indah-indah, sesuatu yang kadang orang penting digawe kaya penting. Ngoten niku jenenge omongan karo wong sing dicintai, itu namanya munajat. Lah nisbat wonten mriki munajate kawula marang Gusti Allah niki tentune mboten wonten dalan lain kecuali dengan cara maca zikir lan maca Quran. Gak ada cara lain. Jadi wong salat kok meneng mawon, lha kuwi munajat cakapan. Salat niku ya mestine kudu maca Quran ya maca zikiran. Ampun ngantos salat niku mendel mawon. Nek mendel mawon lak jenenge kudu munajat niku. Napa niku jenenge? Nggih, musakat niku. Wong sing mendel-mendelan. Pun. Iki kan munajat niku ada dua. Munajat niku mesti omong-omongane kawula marang pangeran. Omong-omongane pangeran marang kawula. Lah praktekipun gimana? Nek munajate menungsa marang pangeran niku dengan cara maca Quran, maca zikiran sejerone salat. Nggih, sejerone salat. Lah nek munajate pangeran marang kawulane niku kanthi napa? Bitafahum. Dengan memberikan pemahaman-pemahaman. Iki lho salat kayak gini. Oh, mengerti tentang alam semesta, mengerti tentang manusia, ngerti karo nikmate Gusti Allah dan lain sebagainya. Bitafahum niki Gusti Allah kang paring. Wal fathi lan buka niku nggih buka alam pikiran. Makanya di sana ada istilah futuh nggih. Wong niku nek kepengin paham, kepengin ngerti nggih kudu ana istilah futuh. Futuh niku napa? Sesuatu tutuping pikiran sing dibuka dening Gusti Allah. Waraful astar lan diangkate aling-aling. Kayak jenengan nunggang kereta nih kan, naik nang gerbong nih kok, jago grok, naik jenengan kepengin weruh pemandangan maring Jabaya, tutupe kudu diangkat. Nah niku sing tukang ngangkati kaya niku Gusti Allah. Niki munajat. Mulane harus menjadi satu tujuan tumraping kita sedaya ketika panjenengan sabuk sholat, jenengan harus diusahakan bisa maca Quran, bisa maca zikiran. Kabiro walhamdulillahi kasiro wa subhanallahi bukrata wa asila ila akhirih. Terus langsung maos napa suratul Fatihah. Surat Fatihah nggih ngoten kedah dipun angen-angen. Suratul Fatihah niku kudu dipun ngertosi mananipun.
ketika panjenengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Niku Gusti Allah ngerti alhamdulillahirabbil alamin. Oh, wong iki lagi muji marang aku. Niku Gusti Allah nyauri Ar-Rahmanir-Rahim. Oh, dheweke ngerti aku iki zat sing bisa maringi apa bae. Dheweke pasrah maring aku. Maliki yaumiddin. Oh, dheweke nuduhaken yen dheweke niku apes. Mulane dheweke nganggep yen aku iku rajane, aku iku ratune dan lain sebagainya. Masya Allah, niku teng sholat niku ada pelajaran ingkang kata sangat berharga untuk merapin kita sedaya. Ini harus menjadi tujuan. Jadi ampun kantos sholat kula lan panjenengan menika niki tujuanipun Imam Ibnu Athaillah ngendikan niku agar supaya wong niku ada peningkatan. Dari hari ke hari, dari minggu ke minggu, dari bulan ke bulan, dari tahun ke tahun, wong niku aja mau ngasal sholat tok, tapi sholat itu harus ada tujuan. Munajat dan munajat yang menungsa marang Gusti Allah geniku bitilawati wa dzikri. Satu dengan cara maca Quran lan maca napa dzikir. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu terus ila akhirih. Niku itu adalah merupakan zikir. Nggih munajat jenengan niku teng niku kudu Allahu Akbar terus blangkemen ngerti klaren nggih lho iki pirang rokangan niku malah kadang-kadang kok nggih masa ajib bae selama ini salat jenengan ora tau ditingkataken. Nah niki bisa ngerti meningkat atau orang ya niki menawi ngertos keterangan menika aja. Nggih yang nomor kali jenengan harus sadar bahwa di samping jenengan kandahan karo Gusti Allah, jenenge kandahan itu kan saling nyauri. Gusti Allah juga nyauri maring dhewek niki. Gini gua oleh nyauri Gusti Allah bitafahur wal fathi wa raf'il astar. Tiga hal itu memberikan pemahaman, memberikan difutue pikiran, dibukaking pikiran, soho diangkating nopo tutup. Jadi tambah suwe niku tambah nikmat mau sholat niku. Kenapa Kanjeng Nabi sholat nganti sikile abu? Apakah Kanjeng Nabi hebat? Boten. Kanjeng Nabi juga boten ngerti yang sikile niku abu. Mengapa kok sampai abu? Niki pertanyaannya. Niku karena wong niku kapan wis munajat karo Gusti Allah niku wis ora kerasa suwe apa sedela. Anane nikmat tok, ora ngerti-ngerti sikile ngasih abu. Dan jenengan ana salat jamaah imame mandan suwe sedetik berasane wis ya piak ngoten nggih. Niku nggih justru kok niku munajat tambah suwe kudune tambah nikmat. Kula wingi ketemu kali muridé Buya Dimyati cerita kali kula Banten kalau bulan Ramadan kemarin menjelang beliau wafat niku setiap malam itu sampai 41 juz, jadi melebihi khatam. Khatam Quran itu pinten juz? 30 juz itu sampai 41 juz, berarti ada bonus 11 juz malam. Niku santri-santri apa nggih nderek sedaya Gus boten santri bubar. Ya ini soalnya apa? Dan beliau nggak pernah marah. Beliau ngerti kalau santri saya belum nikmat, belum merasakan nikmat kandahan kalau Gusti Allah. Dan Buya sendiri sudah nikmat karena wis kadung nikmat pripun. Jenenge wong nikmat niku agar dipedhot nang tengah dalan niku abote ora karo-karuan. Jenengan madang nggih oke nake-nake tiba-tiba kon mandring cara Kanjeng Nabi. Niku abot napa mboten? Wah, mumpung lagi doyan. Gitu nggih. Mumpung lagi kerja, mumpung lagi enak madang nggih diberasaken malah tanduk kadang-kadang. Alasannya macam-macam sing kakean jangan lah. Sing kurang seger kan. Nah itu gitu. Jadi niku jenenge tafahum wal fath.
paham kelawan apa itu sholat, seperti halnya Kanjeng Nabi sholat ngasih abu, seperti halnya Buya Dimyati niku sholat nganti 40 terawih niku ngantos 40 juz. Nggih betul kesel ya bae wong jenenge nikmat. Nggih napa mawon lah, kalau jenengan menikmati itu tidak akan pernah capek. Nggih napa cobi jenengan ke Jakarta wis nek jenengan menikmati perjalanan niku jenengan rasanya nggih sedewa cepat mawon dan jenengan menikmati. Tapi nek pun betul menikmati, betul sabar jenenganlah numpak pesawat bae sing gelis wis. Karena apa? Enggak menikmati. Tapi jenengan sing menikmati nganggo kolte 120 ya santai mawon. Ngoten nggih. Nek kula ora kuat-kuat tapi kuat-kuate. Paling Jakarta numpak elok nggih. Wis joke ora kepenak piwe nggih. Atose ora karu-karuan. Kok ada tayang karena apa? Menikmati mereka. Nopo kemawon duwe gawe. Duwe gawe itu kuat mesle ora karu-karuan, Pak. Nggih napa mboten? Kula wingi takut kali kanca kula teng Brebes, Gus, kula duwe gawe niki sampun setengah bulan kuwi. Masyaallah. Setengah bulan lho duwe gawe. Kok dia kerasanya fresh mawon ora kesel. Kenapa? Senang. Dia menikmati. Menikmati mungkin tanpa amplop, mungkin tanpa ngirim, betul ya. Ini sedikit menikmati kata niku. Ada rugi tetap tutup, umpamanya duit gawe setengah telur dina kan rugi lah, tutup baik terus gawe-gawe yang apa. Itu karena menikmati. Nopo kemawon agar jenengan merasa nikmat, niku rasane senajan rekasa dadi ora rekasa. Kados Kanjeng Nabi menika sholat karena menikmati dia bisa paham, piyambake pun bisa kefutuh pikirannya, piyambake pun saged dibuka tutupe, maka dia betul kerasa. Mulane ngantos dados pangandikan besok di akhirat itu nikmat yang paling utama itu bukan surga. Nikmat yang paling utama niku dudu napa surga, tapi nikmat yang paling utama iki menika inda liqa'i rabbi, nalikane benjang wong niku ketemu karo Gusti Allah. Ngoten iki. Dadi kula kebetulan gumun salate Kanjeng Nabi ganti aku ya biasa udah nikmat nggih. Cobi nek jenengan lho ora bakal mampu salat imame kedawan mawon dengan sekolah sabar gitu. Ini yang kedua. Yang kedua, kemudian yang ketiga, yang nomor 3 itu tatasimu fiha mayadinul asrori wa tusriku fiha sawarikul anwar. Tatasimu dadi omba fiha ing dalam sholat, dadi amba fiha ing dalam sholat. Apa mayadinul asrori, apa piro-piro lapangane, piro-piro rahasia, piro-piro sir. Waktu serikulan dadi mencorong fiha ing dalam sholat, apa sawarikul anwari, apa piro, apa mencorongnya piro-piro nur. Niki terakhir niki, apa niki sholat tujuan terakhir. Wong niku kapan mulinakna sholat sing bener itu pasti hasilnya itu menjadi makrifat, ngamerui kelawan barang sing sama. Waktu seriku fiha sawarikul anwar, lan dadi mencorong apa pira-pira nur sakandurane ati. Dadi wong niki wong kapan nure niku wonten. Nur niku kan salah satu diantaranya kan yang paling kuat itu adalah iman. Niku nur. Dan wong niku kapan sholat niku sampun manji, bener-bener dheweke niku wis iqamatus sholat, wis jenengaken sholat niku atine niku dadi padha. Ora tahu emosi, gawe nopo mawon niku dadi wonten, tidak pernah mengalami kesulitan. Jadi nggih wonten kesulitan tapi dia tidak merasa sulit. Wonten nggih, wonten nggih
kok nembe nampak kesulitan sedikit wis panik, mboten apa mboten niku. Nah, iku ora patihan nurun duwe niku atine. Jadi wong niku kapan duwe nur niku ora tahu panik, Pak. Ora tahu sumpek menghadapi apapun itu santai mawon. Jadi kul mawon, santai mawon menghadapi nopo dihadapi dengan tenang. Karena apa? Atine niku pada ada nur di sana. Mulane cara sinten Imam cara Syekh Abdul Qadir Jailani niku saking ora tahu gumune kalau keadaan niku yang baik pun sampai ngendika nopo aku ora gumun marang sliramu wahai macan senajan kowe melayune banter digaya apa banter kowe tetep nang kendaline Gusti Allah iki saking ora tau gumune. Jadi kalau lihat guru niku bangun niku masya Allah pengalaman uripe niku luar biasa. Dari pengalaman urip sing luar biasa, rekasa ya tahu, ora kepenak tahu, turu nang nggon sing ora wayahe turu nggih biasa. Niku bangun sehingga malah melintang kehidupan pernah beliau alami. Akhirnya napa? Piyambakipun ora tau gumunan. Setiap kejadian nopo kemawon niku ora tau gumun. Mulane setiap santri niku biasanya santri nek dikongkon sampun berhasil niku kan bangga dengan tujuan nyenengaken karo gurune. Salah satu contoh kula sing sering dikongkon niku kan tumbas obat. Tebe nek tumbas obat mak 20 kilo itu ke Rembang, dari Sarang tuju ke Rembang. Niku nek wonten negeri kok kapan gak ono berarti mulur maning tekan Pati. Niku nek Pati anane kurang ana mulur maning tekan Kudus. Biasanya Kudus karena kota gede niku biasanya wonten. Wah, karena berhasil obatnya dapat kan waksul nih. Wah, ki bangun mesti seneng. Begitu diaturaken biasa oleh obatnya niki wonten. Lho kok ngene wah kowe desa bisa wonten niku. Dadi ora tau gumun ya Allah. Berblas niku jadi sama sekali tidak pernah mengagumi dengan apapun. Kulo ki nate malih. Ahad wonten nek ahad niku kan wayahe ngaos bangun biasane. Niku dilalah niku wong pun sami dugi. Bangun niku paling golok niku. Ngamuk-ngamuk kaca dipecahi sedoyo. Bangun ya tentang ruang tamu pinara niku. Kulo setilem teng lantai sekawan niku krungu kulo gedebak-gedebuk bocah pada mlayu. Reak niku. Kenapa? Niku Gus wonten tiyang gemblung teng andhap. Wah, kulo modal niki keturunan Mbah Salim. Jadi Mbah Salim niku kan jin niku wedi kabeh, Pak. Mulane biasanya akeh wong pada kejinan agar digawa mriki lu nganti temek niku wis mari dhewek. Nggih, dadi tempat iki medeni, Pak. Jin niku ora dulit, gampangane demite jin ora doyan, demit ora dulit niku tanah mriki niku. Ngeri niki keluarga bahasa dia medeni. Nah niku lajeng kula parani menghadap, kula kesusu nembe tahu kula ora kublukan. Kulo nganggo kaos togo tok niku kaos turu lajeng boten sandalan kulo mandhap lajeng kok niku boten wonten sing nyedak puluhan ribu manusia santri niku boten wonten wani nyetok lajeng kulo mudhun kulo santai mawon kulo rangkul mawon lare begitu lajeng kulo rangkul ngerti kulo niku langsung padahal kulo boten kenal nggih kulo boten kenal kulo namung tek bisiki ngeten wae macem-macem nang kene lho ya mau tak ngundang nambahku kula ini kula nggih wah niku langsung sujud teng sikile kula niku gamane disukna lajeng sujud teng sikile kula mbah pun pirsa wong caket niku di balik jendela niku pun akhirnya kowe mulih ya nggih Gus nggih kowe tak jujugaken apa bali dhek wangsul ki apa Warin bodi dewe, wong niku kan gumun kabeh, kecuali Mbah Mun. Blas ora gumun. Lho kiai-kiai kidul niku nimbali kula sedaya.
wonten Mbah Zaini, Mbah Ali, Mbah Khim, sampai Mbah Fakih, Gus Rohim, Pak Kiai Haris, kabeh nimbali kula. Jenengan wiridane nopo? Iso wedan putih. Wiridane Mbah Salim. Kecuali Mbah Mun takon mawon boten. Takon mau diapakno apa piye boten blas. Jadi itu hebat. Jadi Mbah Mun itu tidak pernah gumun. Nah, kalau nopo kemawon yang terjadi. Mulane kaya kula ke ora gumun. Anak wong pamer duit, pamer harta, pamer itu ora suara gumun-gumunan. Nyongar gawe kaya kuwi tayang banget kecile. Tapi karena wis ora kepengin, wis ora kepengin karo hal-hal ingkang kados mekaten. Ini 1, 2, 3 ini yang terakhir, masalah asrar, masalah makrifat. Ini jangan ngaku jenengan wis salat nek telung perkara niki urung bisa dirasakan. Aja ngaku wis salat nek kowe urung ngrasakaken salah sijining perkara telu ingkang dipun sebutaken kalian Imam Ibnu Athaillah niki wau. Nggih, mulane kenapa kita sholat? Apakah kita percuma? Ya boten. Nggih, sholat kita apa percuma? Boten. Nek ideale wong sholat niku kaya niki wau. Makane kowe ora usah sombong. Jadi Imam Ibnu Athaillah ngendika, kowe aja pisan-pisan njaluk upah marang Gusti Allah nanggone sesuatu perkara sing jenengan sejatosipun ora nglakoni. Kaya sholat, janjane jenengan kan ora nglakoni, wong nyatane ora unsur telu niku ora tau masuk. Nggih. Nah, unsur telu niku ora tau masuk. Berarti terus repot kula njaluke, ya ora perlu, sing penting wis slamet sekang siksane Gusti Allah, wis alhamdulillah. Mboten nggih ngoten nggih, dadi ampun ayo salat lah ben ganjarane akeh ora. Nggih, ayo salat ben slamet sekang ancamane Gusti Allah. Niku pun beres. Jadi aku sholat bisa ditampa kemudian selamat sekang siksane pangeran, itu sudah beres. Inilah sholat. Mulane Kanjeng Nabi ngendika niku al-matlub minkum wujudut ta'ah la wujudul ibadah. Sing dijaluk sekang sliramu kabeh itu adalah wujud ketaatan terhadap perintahipun Gusti Allah, dudu ibadah. Sing dideleng karo Gusti Allah, sing dijaluk karo Gusti Allah, sing dituntut karo Gusti Allah, itu bukan ibadahnya. Kalau ibadah niki mau sholat, niku kan ibadah, harus memenuhi unsur 3 niku. Berarti nek orang memenuhi unsur berarti orang kanggo kan ngoten. Tapi ndak. Jare Kanjeng Nabi sing dideleng kuwi bentuk ketaatane sliramu kabeh marang Gusti Allah. Iki wis mancing subuh kon salat. Iki wis mancing duhur kowe kon salat. Ya bu salate kaya apa? Nggih, sing penting wayahe salat kok salat kowe manut niku mawon jare Kanjeng Nabi. Ini kan hanya tujuan. Nggih, niki wae ingkang kula aturaken kenapa kita salat tujuannya. Oh, ini tujuannya yang pertama kita salat adalah agar kita menika napa niku ngresiki maring ati. Sing nomor loro kita sholat agar supaya kita bisa munajat bebisik maring Gusti Allah. Sing nomor telu kita sholat agar kita saged makrifat ngertos dateng asrar, ngertos dateng rahasia-rahasia kalian Gusti Allah. Ini telu. Ini idealnya seperti itu. Menika menawi ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun kula nyagungi pangapunten. Niki pancen wonten nggih fa inna ma'al usri yusra. Jadi niki ngaji memang dibatasi angel kabeh, tapi dibalik angel niki wonten yusra, wonten salapan niku Pak. Wonten dahar. Nggih kula monggo kula aturi dahar sedaya. Lho iki nek normal ora Ramadan lho Pak. Karena niki boten normal, akhirnya wonten madang. Mulane niki kudu dinikmati, ya boten dinikmati nggih jenengan ora syukur nikmat niki. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
سعدنا بالدنيا فوزنا بالأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء